Kita gelar terwajib Bapak Sihar ke kawasan Kedung Adem, Kedung Lele, ya Kedung Lele Bojonegoro. Pak Dimas RT Ngampon, Kedung Brek, Sugeng Pak Dimas juga mersani lewat live streaming. Pak Dimas RT Ngampon. Kage adik Kiki Mas Kiki aja lagi delok aja lali aku delok live no omah piye aku ngomong piye to Dik lho kok aku tarungokne piye aja lali kono ping pindho aku mesti aku ngomong piye to Dik jajali aja lali piye ping telu ngomong piye aku Dik Gomi aku ngomong piye aja lali ping 3 ping 4 ping 5 aku wis sitok tok lho ya nggih iki ae kawanan titip salam kanggo kanca-kanca Merauke buat Sandi semangat biru wonten Merauke. Mas Minut kawanan Balawangang. Waduh Pak Sukri suarane teko omah gemeger mosok to Mas Minut. Dalu Mas Minut main ning Cak ngati mengkorok uluku Cak tak bantu kok Mojopangi Cak nggih kula samenika pentas wonten Balong Panggang bolo Mojopangi iya Mojopangi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sapa petek ya Kak Sukri Pak Lek Sukri tarungono mbek kerja margo laras paling jos salam grimo mati ganti salam karo Cak Priyo barang Bumanto Romanima
Tajan bunga
susah dik ayo tetap guyu nak iya tenan wedel rayogane mas yo dik aja gampang nasu lamun nasu tumrap awak gampang buru sampean yo mas melu sapa yen kepareng jek aku melok sing nombang nek kepareng tapi gampang sayang warga saben dina dek seliramu tak sawang pinter goyang iya nadyan bunga susama joget aku ya tetep goyang prayogane jo gampang branan yen kebranan urip beko halo Mas Siswono